neng Mekah lahiripun ing Madinah madeg Rasul mawon mangawur rahan tengarane ngacoret kong maguru kongso tatakadya putula war panjriteng turangga esti harakata ingkang dojo layu sabet Paman Setyaki wonten dawuh nggih. Siwa Udawa Wi wonten dawuh nggih. sampun ngantos kaget kula awe wonten ing mriki. Nggih kados pundi? Awit kula nampi dawuh pangandika saking Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Nggih dawuh kados pundi saking Kang Prabu Kresna. Dawuhipun kados mekaten bilih. Piyambakipun utusan kalian kula supados nglempakaken paduka Paman Garbaruci miwah Siwa Udawa kinen ngunduraken Kurawa awit begawan duranggenipun nyuwun ngambil wujuding kaca paisan menika namung pawadan kinarya serana damel ringkehipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mila Paman Setyaki lan Siwa Udawa sampun ngantos kangelan klampit brungkat kimpul gajah ngunduraken marang Sata Kurawa. Karena mengrata tanpa antol prapteng arga sukuning arga iram Menekaten kula taksih methuke karo Bawadurna. Kula taksih methuke karo Begawan Durna. Nggih kula taksih methuke karo Kurawa.
sak iso-iso kula mengke gelut kalurawa ngantos-atos Siwa Udawa lan Paman Sedaki. Nyuwun pamit anggir samba, nyuwun pamit anggir samba. Lindro bumi kuncing meluto kuntor ketok amap sang jalane dhewe lole Setyaki kok dadi kowe malang kerek karo aku. Mau ning Datulaya daki-daki ucapmu jangkep unggah-ungguh basa tata krama karo Begawan Durna. Ning saiki kok kowe malang kerik mlintir brengos ning ngarepe Begawan Durna. Ning pasewakan karo ning jaba weda. Lho. Nek ngono kowe nggonmu nyembah karo aku mung pencitraan. Pancen iya tak niati ngono. Nek ngono ndi Setyaki, kaca paesan tak silihe. Kaca paesan tak silihe kanggo Srana. Tumbal wadaling para Janegara Ngastina sing Taman Pageblung. Setyaki tinunggul gatanira karawa kang tumandang. Setyaniku garwanira. Begawan Durna. Piye Setyaki? Kowe arep nyilih kaca paesan? Heeh. Kaca paesan ki mapane eneng jeron kulit sak njabane daging. Iya pancen iya nemplek menyatu dengan organ tubuh manusia. Iya. Mula kowe arep nyawang kaca paesan iki sawangen. Iki sawangen wujude kaca paesan. Endi? Sawangen iki. Setyaki. Aja diobah-obahke. Ora, wis. Kuwi kak ming kutil dengkulmu. ora Nyedak neh. Sik. Endi kaca paesane Setyaki? Iki wujude kaca paesan.
Setyaki kok kowe ngantem ya aku Setyaki. Setyaki kok kowe ngantem ya aku. Ayo sambato. Ora sah arep arah cilik kaca paisan. Au! Muria. Aduh ya. Sakit tau. Sakit-sakit. Dasare pendhita letak. Aku ngerti jane kuwi arep cilik kaca paisan. Ming arep gawe ringkih. Ming arep gawe ringkih nata Ndrawati. Ya ora. Anu ora. Aku ngombe sen to ora? Entuk. Edan senengane. Ayo sambat to. Utawa kowe melu-meli. Iya. Melu-meli. Meli iki sapaku sambat to. Wis aku tukang ngapusi. Iya. Au. Muni pisaneh tapuki. Ora. Kakang Udawa kejem ben. Sengit aku roh kuwi. Wis kono bali yo. Ora sah jilih kaca paisan. Iya Setyaki, aku tak bali ya Setyaki. Aja ngantem aku ya Setyaki. Lari! Panalinganira lumajaring ratri kacangganira kapisanan aning perang Bratayuda ngapa Kang? Oh, ketiwasan sipate, ketiwasan. Kula nggo bal-balan karo Setyaki. Lho. Kepiye nyilih kaca paisan? Ora entuk. Malah kula nggo bal-balan karo Setyaki. Silah kula tendang rono, silah kula tendang rene. Kula diantemi, kula diamuk kali Setyaki. Udawa melu-melu. Udawa nggih, mantune sampeyan nika. mantuku melu-melu ngajar sampean. Karo sumbar ngene iki napuk gundul kula. Trak. Ayo muni kowe Durna. Sengkun kesian mat kon maju rene. Pak nggurit bal-balan ndase. Apa tenan muni ngono kuwi Kang? Weh, tenan diomongi apa kula ki tau ngapusi ora? Apa kula tau ngapusi? Mang takoni Dik. Edan kowe wis arep wani karo maratuamu. Arepane karo wong tuwa. Kowe ngerti ra kowe dhisik lehmu arep entuk anakku. Kowe nganti nyembah-nyembah aku, sire ora arep tak restui ning kowe meksa-meksa. Ha kok kowe wani nyombari maratuwamu dhewe. Kanjeng Rama. Enten apa kok ngeplaki sirah kula? Jare Kakang Durna kowe nantang aku. Kowe arep napuki Kakang Durna, kowe arep ngeplaki sirahe Kakang Durna. Kowe karo Sumbar ayo sengkuni kon tekan kene wong tuwek ora ngerti tumindak apik. Tak nggone bal-balan ndase. Sing muni sapa? Sing muni sapa? Senes kula iki. Lho. Terus apa? Kula mung ngantemi Durna ora muni napa-napa. Kula mung plak-plek kula ora elek-elek jenengan. Nek ngono ya kurjan Kakang Durna iki trembelane.
Kowe ramuni tenan mboten. Wah, edan. Wah nek ngono Kakang Durna wah Retya Sari ya cah mantu. Nggih mboten napa-napa wong kula ora omong apa-apa tenan. Tur kula ki wonge jujur ora tau tumindak apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Wis ben Kakang Durna ketoke kepisarare. Pun monggo badhe kados pundi mawon nderek. Pripun Pare? Wis kelakon ngundang mantune. Kula takoni Udawa mboten ngapa-ngapa niku. Lho, mboten ngapa-ngapa piye? Mboten ngomong apa-apa. Udawa ora nyumbari kula kok. Sakele cangkeme pendhita ora wurus. Duh konangan iki. Kurawa do maju. Do maju Setyaki Undurna kudu kelakon nyilih wujuding kaca Maesan Dursasana. Ngestaken dawuh. Toti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelare wang edan Setyaki ngaglah mregagah kaya mentang kowe gendhewu Setyaki karo Tomarma apa ana panan. Kowe arep nyilih kaca Maesan. Yo, jare Pok Gawa, ayo. Endi wenehno kaca Maesan, malah kowe wis duweni kaluputan. Nyatane kowe wis mulasa karo Bawa Durna. Kelakon buyung kaca Maesan ngelangkai kuwandha Setyaki. Babu wuwu. Kowe rak tebak dadamu, ora rondo bojomu. Aja takon dosa dudundang karo Tomarma. Maju pangga tayone. Wah, mati. Pecah dadamu, pecah sirahmu. Has. Woi, kalah.
Oh, oh, oh. Hut, ba, ho, ba, bayolah. Hut, sandak, wah. Hut, oh, ba. Hut, ba, bayolah. Hut, bala, oh, oi. Jar, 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 ayo, cari atos. Hut, ba, boy, ba, ba, ba. Balah, hut, boy, yo ah, hut, boy, ba, ba, yo ah, hut, boy, ah, boy, ba, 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 ba lah, boy, alah, wow. Waduh. Hut, ah, Sambado. Hut, hut, ha, ah, ah, ah. Cocok tumbak jebol dadam. What? Ah! Waduh, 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 waduh. Bala, oi. Hut. Wow.
Edan kowe. Kowe nggo godo, kowe yo nggowo godo. Tandingno karo Gathang. Wah, mati kowe. Ha. Ha. Wah. Woi. Oh. Abot sudah berata jeneng bensin padha-padha kuwi lek kendel-kendel kelidamu pecetake ayo. Kowe keduga iso ngalahke Delma Gati kelakon bumi langit tak. Lep. Waduh. Waduh. Wah. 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 Oh. Ut. What? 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 Wah, ya kau putih. Wah, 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 Sambato. Wah, wow, wow. What? Durusasana maju kae. Gleleng. Saiki wetenge gedhe saiki. Mbuh gak tujes ora kebur mbuh tibamu. Kaya balon. Perjahu lho. Kartomarma. Iya. Oh, kowe kalah mungsuh Setyaki. Iya. Ya pantes wis mben wengi kowe perang mungsuh kono kalah. Iya. Ora mungkin Kurawa kok iso menang. Waduh. Ketiwasan. Kowe ya kalah. Nggih, wis genah. Ora enek sing iso dintelke Kurawa ki dalang endi wae tetep Kurawa kalah. Iya. Apa kae?
Lho. Waduh, pun nyimpang marga mawon pun Pak. Wah, edan lole golek dalan liya. Golek srana liya aja takon Dasanata Ndrawati kelakon mati dening aku. Kakang Udo, pripun Yayi Mas? Wis tentrem kanane ilang kuwi. Durna sak rombongane ilang. Ha nggih. Pripun kersane sakniki? Ayu. Kembul bujana ning Ndrawati wong nggih ngestokke dawuh. Kok sikile di ngotenke kesel. Wo. Kan ngayahi wong liya mawon ben perkara kuwi mengko gampang nggih pun nggo sewanteng Ndrawati. Ayo Kakang Udawa. Tinon langening pamit busana sutra kang maneka warna ranggeng kencana retna Bandera layu kumitir sinrang bandra sing maruta
sirna kumaraning wiyat mangkan kumlebeting bojo Soprastha kayu kang kaprapal Soprastha kayu kaprapal Puspita anjraing bumi ron mawara katyubeng angin ukila ambyar suhabar Nata Trapsela Solai sami miruta tutaning Nalendra Debya yayawe katinya nyanyadong wimbaning sapta
kedadian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku batobat-tobat. Mlata kahanan kayiwangan dandang mangore panas. Tekono tidak titah pujangkara sing sowan ngadhep ana ngersane panjenengan ulun ora pangling Kumbayana Begawan Durna. Padha kanthi raharja sowanmu Kumbayana kulup mayah kulun ngger bagus. Tansah pinayaing kawidatan ing sambikala Kanjeng Ibu sowan kula tebih saking Rubeda. Anggen kula ngadhep sowan marang ngersa jenengan Kanjeng Ibu Betari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Ya ngger Durna ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora let pangestu ulun kebat kita tampani ya Begawan Durna. Sampun kula pun diantatosna jimat paripe ndayan kasantosan. Prayogana nggonmu lungguh sampun mboten kirang prayogi Ibu Tari. Oh, menika astunipun mekaten. Cekaos kemawon anggen kula sowan wonten kersanipun Ibu Betari menika sepisan kula atur bekti. Ndungkap angka kalih. Oh, kula menika bingung nyumurupi kawontenan negari Ngastina Ibu Betari. Sing pendak dina saya ora tentrem, saya ora jenjem. Merga ketaman pagebluk raing para kawula mboten sami dipun ayomi kanthi becik dening anak Prabu Duryudana ngantos piyambakipun menika bingung tumuli ndangu kalian kula rikala semanten kula dipun dangu supados dipun timbali utawi dipun suwun supados sowan wonten negaring Ndrawati nyuwun ngambil wujuding kaca paesan mbah dumadakan dumugi wonten negaring Ndrawati mbah kula kok malah dipulasara kalih Wadyabala Ndrawati. Ila kula bingung nek kula mboten angsal wujuding kaca paesan kinarya tumbal wadaling praja negaring Ngastina. Kinarya nambak rekaning praja kula kedah kados pundi Ibu Betari. Kula nyuwun pangapunten Ibu Betari. Yana dewa ya nuntuna wong aprang. Wong aprang tas padha sarsaran. Wang Sodhe selikur dina Durna wonten timbalan kang adhawu. Mangerti ya yen to kita kepengin gayo utawa kepengin tentrem kahanan praja negara Ngastina. Kita utamane putuku Duryudana ya kudu nggayuh wujuding kanugrahan. Ya wahyu katentreman sing winastan wahyu maneki mandaya. Jalaran kanugrahan iki bisa kena kanggo srana tentreming praja negara Ngastina merga adeging negara kuwi yen to linandhesan iman. Wahyu maneki mandaya iki kudu kita gayuh. Mbah kepiye wae carane kita kudu gayuh Begawan Durna. Pandhita kang ginarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Oh. Lajeng padhe kedah dateng pundi angin kula ngupadi wujuding wahyu maneki mandaya menika kula wau. Kita kudu nggayuh wujuding wahyu maneki mandaya ya tlutuh Kumarasari. Kudu njaluk sowan ana ngersaning Sang Pinandhita. Pandhita ing Guwa Karinawa. Mapane ning telenging Alastik Brasara, peparape Begawan Sukmaningrat. Pandhita ing Guwa Karinawa. Kula secane menawi Karinawa, film Jepang. Shinobi. Menawi niku kula gadah kode nuklir. Daujin. Wah, mila kula nuwun tulung supados dipun gayuhaken gampang perkara gayuhke gampang. Mengko ing ulun ingkang bakal nembung nglawan Begawan Sukmaningrat, yen to ulun ora kasil njaluk wujuding Kluthuk Kumarasari wahyu maneki mandaya, kita dhewe kang kudu ngwadi. Oh, monggo kula dherekaken sowan wonten ing pertapan Guwa Karinawa.
wonten timbal ingkang adhawuh Ibu Betari. Kepyana barisaning jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati englek-englek bayang atandha kanggo sak biyantu kelawan lekase Begawan Durna. Inggih non ngestaken dawuh. Pulunggana. Ana dawuhmu apa Ibu Betari? Kanca-kanca muda dijak budal. Inggih. Ngestaken dawuh. Ora sasuwe-suwe budal dina iki Jaramaya lan Pulunggana. Nyonake utang mati lodira kang anembur nembur ing siji mata manunggaling rasa kegare mangmune bangun muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang tuturina padhanging nala mewah petenging oglangan lampu malah. Woi. Wadya bolo prajinemandu kaget kabeh tak. Estunipun kula kaget Gusti. Kula ampit malah paduka Gusti Jaramaya namung wonten mriki. Kula nyadong dawuh. Nak nyilok bajingan. Menyinyilan ngomong nek nyalon.
nyet ngomong. Kowe nek omong ra cetha. Nyelek ngomong nyak. Lho nyadong dawuh Timah Paduka Gusti Caramaya pados pundi? Wonten dawuh menapa saking ngersanipun Ibu Betari Durga? Kula nyadong dawuh iki, kula nyadong dawuh. Kalah nyadong dawuh. Kados pandak pangandakanapan awang bakalan Bathara Darga. Wantan manapa? Kula nyadong dawuh. Aja kaget kabeh tawe ning kene merga pancen ana pakaryan. Sedina pira. Iki pakaryan kewajiban kok sedina pira? Ya wis. Nek ngono aku tak melu munyal wae napa. Wis kono nek kowe mung arep-arep bayaran. Ora sah melu rembug wigati iki. Kados pundi Gusti Caramaya wonten pangandikan menapa? Ngerti kabeh wadyabala warajineman ngewangi budal. Sak biyantu kelawan lekase Durna kuwi bakal kumati. Ya kuwi wujude wahyu manik Imandaya Druta Kumarasari. Sang Hyang Tata Kalana kala takut maring Sungya kang mawingis-wingis Mawing maten kula tata samapting kati sampe kang diri. Bidal dateng pertapaning pundi? Pertapan Guwa Karinawa. Pertapane Sang Pinandhidaya kuwi Begawan Sukmaning Rat. Oh ini ngupati wujuding wahyu manik Imandaya Trutuh Gedang. Latah Kamarasara. Hah? Latah Kamarasara. Trutuh Kumarasari. Kawa Sang Banar. Kawa. Lambine wah. Ayo kanca-kanca pada badal kabahana. Aja nang nganta sangkara. Yan ngantana sangkara aja takan dasa tak batat kandal makabah. Ngapa? Apa kuwi, Mas? Mbak ya meneng. Ya, kawa Kuwi apa? Sasama. Njar tata-tapa. Aku tak ora melu budal wae lah. Dideloki isine aku. Kawarasa malah badal ora apa-apa. Wang sarka tak nggap panyamangat. Akara malah badal kan ya asa. Apa sang Arab dasawang? Ada apa-apa. Ora sadupating celoteh, ora sapurut celatu ayo budal dire hangastakan dawa pangandaka padaka gasta Jaramaya. Wai. Bahaya, Bu.
Woi ah. Oh aha to awit. Woi alah. Hut. Put ayah wis put kayon kati yupeng angin sumyak swaraning renggiwan samirana ron mawur kulawan iris lumrang gandaning pos pita oh
areng jawaning udyanira sang dwijara mrengeng lir swaraning matu pronto manungsung sarining kembang Niwang Agung muga ngayomana marang praja Ngamarta lan saisinipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana krana kula cumantruka wantun mbiyantu utawi ambaya ngirawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nuning Yayi ngantos kadhetene kula gelak-gelak lampah kula enggala kula tumuju wonten negari Ngamarta enggala kula saged nyumurupi kawontenipun kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi tumunten kula nyadhong dawuh kula nungsung mawarta menggah wigatosipun menapa dene paduka Yayi Prabu Puntadewa animbali dhumateng piswanipun ingkang Rakendrawati Yayi Prabu inggih Koko Prabu sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana awit kula wantun ambaya ngirawuh jengandika menika saestu kula namung nedya nyuwun pitedah dumateng paduka kedah kados pundi lampah kula nyumurupi kawontenan negari Ngamarta lho negari Ngamarta kenging punapa Yayi negari Ngamarta nampi pancobaning Jawata negari Ngamarta ketaman pagebluk kula kedah kados pundi anggen kula ngluwari negari Ngamarta saking bebaya utawi pagebluk menika Koko Prabu Tanjapala Pandhawa myoga mulung mangung siring sata Kurawa kambak unggis sira katitik jagat pangestu karo wayah Bathara jagat kula nuwun sewu Yayi kula nuwun sewu teka sami kawontenanipun kalian negarinipun anak kula pun Setija Bumara Kasura ingkang ugi ketaman pagebluk kamangka kula ugi sampun dawuh kalian anak kula Praja Trisna bilih piyambakipun menawi badhe tentrem badhe waluya negaranipun kula aturi supados nggayuh wujuding kanugrahan ingkang winastan wahyu maniki mandaya inggih tlutuh Kumarasari. Aduh Koko Prabu menapa ingkang rayi ugi kedah nggayuh kanugrahan menika inggih. Mboten kedah paduka Yayi Prabu Puntadewa nanging salah satunggaling Pandhawa. Kadang kula para Pandhawa menika kedah saged nggayuh wujuding wahyu maniki mandaya inggih tlutuh Kumarasari. Wonten ngersanipun Sang Pinandhita inggih menika pun Begawan Sukmaningrat kang mapan wonten ing telenging awana Tikbrasara mapan wonten ing pertapan Guwa Karinawa lajeng sinten ingkang kedah nggayuh lan ngupadi miwah budidaya wujuding wahyu maniki mandaya menika Kresna gage paringa dawuh sapa sing kudu nggayuh wujuding wahyu maniki mandaya ya tlutuh Kumarasari kuwi mau paringa dawuh apa kudu Werkudara apa kudu aku tak budal dina iki ning pertapan Guwa Karinawa ning telenging wana Tikbrasara dudu kowe Werkudara banjur sapa menapa kula Koko Prabu dudu Yayi Janaka lajeng sinten Yayi Prabu wonten timbal ingkang dawuh ingkang wenang nggayuh wujuding kanugrahan menika mboten sanes kejawi amung kadang kula ragil Yaying Bumi Retawu nggih menika pun Yayi Sedewa tansah marpamaring sukma kones wicarane sinukmaya winahya ing asepi sinembentel ing kalbu Yayi
Sedewa, wonten timbal ingkang adhawuh Koko Prabu. Aja kaget merga pancen kowe kang kudu dadi lantaran Srana waluyaning praja negara ing Ngamarta ingkang ketaman pagebluk. Inggih. Inggih mboten dados menapa kemawon serananipun kula sagah nglampahi. Kula sagah nglampahi kula kedah lampah menapa kemawon ingkang baken negari Ngamarta tentrem. Bagus. Nek ngono Sedewa, dina iki kowe budhal. Kowe budhal ning pratapan Guwa Karinawa sawanana ngersaning Begawan Sukmaning Rat pintanen wujuding kanugrahan wahyu maniki mandaya ingkang tan wurunga iki mengko bakal dadi sarana tentrem lan wayulaning praja negara Ngamarta. Kula nuk nggih. Kepareng kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu Puntadewa kula nyuwun pamit madal masilan. Sing ati-ati Yayi Sedewa aja kaya bocah cilik muga kali sing sambi kula lakune siadi. Nok nengisaken dawuh nyuwun pamit madal masilan Koko Prabu. Werkudara, apa cilidreng kakangku? Arjuna, wonten dawuh Koko Prabu. Aja keri. Tutna lakune adimu ing bumi Retawa, aja ngasih mlaku dhewe ya Di. Nun ngestaken dawuh. Ya. Aku saguh ngetutke karo Sedewa sing baku negara Ngamarta tentrem. Yai Prabu tumuni samangke kula aturi lerem sawetawis wonten negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Nggih. Kula kalian Werkudara kalian Yayi Arjuna ingkang badhe sak biyantu kelawan lekasipun kadang kula pun Yayi Sedewa. Inggih nderekaken mugi-mugi kali sing sambi kala Koko Prabu. Nggih nyuwun pamit Yayi. Ngatos-atos pangestu mugi tansah ndayani Koko Prabu.